Disontek. Sing disontek apane? Sing nggon ora iso pipis. Oh, ora iso pipis gawa ning dokter terus disuntik. Sing disuntik nggon bagian sing ndak iso kuwi mang. Aja mbombo ambune. Ya wis ngaliya kono. Tetep. Apa ning sing enek mike ya ora nggon dodot tok kok. Lah. Oh, aja menjuk-menjuk. Wis ben to persahabatan. Kok sengir? Alah. Ora masalah. Wilujeng dalu ugi wilujeng enjing. Sugeng enjing Pak Nggih Mas Gareng. Niki pun esuk jam kula pun jam 2 punjul seprapat. Leres nggih. Tembunge Tetep nderek dawuh wonten ing wanci gara-gara. Oh nggih kula ki anu Pak. Nyambut gawe iki limbukan tak tutukne rampung teko gara-gara. Paribasan mangan ki ora nganggo mandeg, tegese kudu entek. Ora entuk ninggal siksa. Ya witekno lek jenenge Gareng iki metune lek ya wanci gara-gara. Lah nggih, ngono kok ya limbukan ditokke lho. Ditokke limbukan iki asline kan mung bayangane Gareng. Nggih. Matur nuwun. Dadi pancen pakeme iki metune nggon gara-gara. Nah, ngoten. ngaturke ingkang magepokan kalian sedekah bumi dateng kang mengkugati ya sing Mbah Resa Desa Karanglolor Sukorejo Ponorogo Mas Gareng. Mugi-mugi kanthi tata cara sedekah bumi utawa bersih desa sabibaripun bersih desa menika manggiya ayom-ayem tentrem sedaya warga masyarakatipun. Desa sing baldatun Thayyibatun warabun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Mboten kekurangan ing samubarang. Leres Tik ginanjar seger sehat lahir lan batine. tentrem lan ayem. Nggih. Linambaran raos persatuan dan kesatuan seluruh warga masyarakat wonten ing Karanglolor. Monggo kula wau sapet jagong kalian Bapak Kades, Bapak Sekdes uga Pak Samuri. panjenenganipun ingkang asta dados pambiwara. Terus pundi Pak? Karanglolor niku desa ingkang namung kalih dusun. Dusune mung loro. Nggih. Nah, DPT-nipun naming sekitar 20.000 niku akeh-akehe. Jadi desa sing hebat Pak, dusun. Nggih. Dusune mung loro, RT-ne 112. Rolas RT ding, rolas RT. Lan manahe ingkang elok sanget niki Karanglolor iku mboten duweni PAD. Ngoten Pak. Nggih, mboten duwe penghasilan saking desa niku mboten wonten. Ning saged nggelar pagelaran sing kaya ngeten iki mila patut untuk diacungi jempol. Acung jempol dan Nggih. tepuk tangan untuk warga masyarakat. Awit saking nggenipun ngiguhaken panitia ingkang dipun bantu dening warga masyarakat sakwutuhe klebet para pemuda, para sesepuh, nem-neman sedayanipun cancut taliwondo tanpa kecuali ugi dipun payungi dening Bapak Kades ingkang pungkasanipun dalu menika kelampah mbeber kelir nggelar gamelan tek saderengipun pagelaran wayang kulit niku kathah acara-acara ingkang dipun lampahi. Nggih, mongko desa ora enek pendapatan ya. Ha niki. Ning gandeng kabeh ki melu duweni handarbeni mula terus ngurungkepi. Apa sing Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. abot ya dipikul bareng-bareng. Ringan sama dijinjing. Ana
acara gajah-gajah kuwi khas Ponorogo. Tlatah Wetan kuwi daerah Malang diarani bantengan. Nek mriki gajah-gajah. Gajah-gajah. Etan bantengan. Uga kirap budaya khas asli Ponorogo, reog. Reog Ponorogo sing wis kawentar. Monggo begini sik enek meneh acara gajah-gajah njur dibablaske ya kuwi pengajian utawa ndonga bareng-bareng tutupane wayang kulit. Coba tok ragat pira mawon lho Pak niku nek ditungke. Neng kene iki Mas kena diarani yen to panjenengane Bapak Kades uga segenap perangkat lembaga uga panitia kang dibantu warga masyarakat kanthi kekompakan bisa melestarikan budaya yang adiluhung. Ya budayane ya tradisi Pak. Tradisi bersih desa. Tradisi tetep lumadi. Budaya agama dadi siji. Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan agama akan terarah. Nah, di sini neng kene iki kekarepane warga masyarakat kang disuwi Bapak Kades ing Desa Karanglulor Sukorejo Ponorogo. Ngaturke tetembangan Kang. Siap. Mungkin jenengan sing mbeksani utawa sing jogeti ben salah loro 8. Hah? Ora karep kuwi sinden loro sing adeg. Genti Mbak Sulis karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Wit sore mau rong ketok sepote kaya ngapa? Sepat sekor gadung. Sepot sekar gadung. Sepat sekor gadung. Sepat sekor gadung. Sepot. Hah? Sepot. Aku muni apa? Sepat. Lah iya salah wi. Ya wis, yo sepat sekar gadung. Kaya apa? Mbak Lilis, Mbak Sulis jumeneng. Yuk dados. Disepoti. Lho ndi sepote? Ya. Disepoti dhewe. Loh, lah kok ngojose nemen nggonamu, Mbak? Iki kula sepote kula iki. Tak kira kenemenan nggonamu ngojose. Wayah ganti kelep. Masane mbok gantekne apa piye, Mas? Nyata. Kaya ngono kok ngantekno. Ya sepote. Enjing Mas Truk. Mas Truk. Iki tembangé sederhana. Napa? Kula aturaken dhateng pepunden kula sesepuhing Desa Karanglulor punyipun Bapak Mbah Kung Sarengat. Oh nggih. Mugi nuju prana ditembangke gubuk asmara ning garape kaya wingi bengi. Sing pupuh kedua nganggo samboya gagrak Kediri. Sing wingi bengi ta, Pak? Sing kuwi kendangane cara rada ana rasane Ponorogan. Persis kaya ndek wingi bengi lho ya. Persis. Nggih, Pak niki ugi kula kantonaken dumateng Abah Soli saking Kalimantan Tengah. Abah Soli lili. Wih, kuatah sangat niki saking jarak jauh. Mas Naim nggih ndherekaken Mas Waris Sugiono ya ningali. Pepunden kula Mbak Sulis ingkang saking Wonokerto Kediri. Mas Didik, Mas Didik Fajar. Mas Didik. Uga katur dulur lanang wonten Tanggung Glotan Tulungagung Mas Heru Rahadi. Wau meling min aku kok garapno sambung wanci dalu ya. Kuwi padha karo sesideman jane ya. Sing cedhak ya dikirimi Pak. Pak Supingi. Pak Supingi nggih. Sinten ya Mas? Lho sing daleme mbok engko. Oh, nggih to. Nggih, Pak Supingi sembah nuwun. Pak Suping. Pak Supingi, ora nek Suping tok, ngeingi. Nggih. Wis, pokoke ingkang sami wungon mirsani wonten lokasi utawi sing lumantar live streaming diaturi mirsani uga midhangetaken. Yo nganggo bawa. Nganggo bawa. Kita golekne bawa sing apal-apal. Nyingkar mambengi kowe nggih mingkar mingkur saiki nyingkar nyingkur ning padha benere. Nyingkar nyingkur
Dalan iki mesti isin iki lumrah wong menungsa ki duwe isin. Murab miring isin ngono. Raine ditutupi. Roro meleding. Lingsem yen kemu tan. Oh Mas Gareng bisa ya iso Sini Mas Gar sini Mas Gar. Aku nang tengah ya. Jambok nodai. Ora nodai ndak kaya ngene gembak seram. Iya tekno nek ra. Iki Mas Kodu. Sik. Gareng arep tak goleki gandengan. Apa? Nah, Luki. Oh, Luki. Luki. Oh, kalih Ngerti kok lho, gandengan iki coba. kalih buluk Mas Gar. Mas anu Mbak. Lulu. Ini iki Luki. Nek manggil pun Pak nek Luki. Nek manggil piye nduk Luki? Buluk. Hah? Buluk. Ora saiki senengane dhek diceluk lulu. Luk. Lingsem jajal lu kaya ngapa? Yen mutan. Ayo nduk. Lingsem yen mutan. Yo, adik-adik. Dikasih kesempatan karo Mas Gareng. Ben bermesraran. Adik-adik rodok rono. Iya. Jare Oke. jare njaluk. Ngene iki patut bersyukur nduk, lu kowe di kesempatan karo dulurmu, karo sedulurmu sinden kowe ben bermesraan karo Mas Nolowi Gareng. Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Pamur. Pegat Waja Pancal Pamur. Pancal Pamur. Sing kepengin sesandingan karo aku ki akeh sing tak tolak lho, Nduk. Wong ngoten. Kanugrahan esuk iki kowe iso gandeng karo aku. Wah, Lelampahan yo. lelampahan kang wuri. Kurang adoh. Apa tau aku pengen jajal sandal apik sandal sinden kok iki. Jarine pengen adik. Lagi ora. Ki sendale sapa ki, Mbok? Pak Minto. Malati lho Lis kuwi. Lek malati ora. Kuwi dijajal. Ning biasane anggere gawe slop ku tek-tekane kuwi anu mesti cantengen. Ya kah aku Mbak Sulis dosa wae blocone kancamu kowe iki. Udah iso pipis neh. Beres. Ditambani kok karo dokter. Jauh, sarane piye? Disontek. Sing disontek apane? Sing gon ora iso pipis. Oh, ora iso pipis gawa ning dokter terus disuntik. Sing disuntik nggon bagian sing Ndak iso kuwi mang. apa? Kuwi apa? Ya kuwi mang. Ya ndak, Lu. Tresno. Tresno. Katur Bapak Tulus ingkang wonten Pati, penggemar Sekar Gadung. Tresno tulus nadyaningku buk asmara keting aku ngono iki. Kowe iki lali cakep aja. Arek muni gluduk kaya kok. Buk. Gubuk sih, lu sih bener gubuk kok. Mang arek muni Tresno bulus. Garape kaya Lah iki buluse. tak antem iki. Mosok kaya ngene bulus. Kaya ngapa? Sak ramban mengko pupuh kedua nganggo Samboyo. Nah, Oke, yuk, dados. Yen liwat aku kelingan kebagai biyen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih sayang
apa? Tembang ki werna-werna garape ya beda-beda. Judule maneka warna garape nggih Pak. Ora beda kaya sore mau Mas Gareng. Nggih. Kuwi khas Sekar Gadung Indonesia. Sore tumplek-blek garape Sekar Gadung ciri khase. Metu jaranan. Nggih. Dikandung artine kuwi ngangkat ikon jaranan Sinterewe Tulungagung. Mergo dalange ya sangka Tulungagung. Dadi ngetokke khas Tulungagung. Sae. Njur dibablaske nah neng gonggominan tayub. Kuwi ya khas Tulungagung. Njur sing angka 3 nuansa gamis. Dadi ki ben rata. Jangkep. Kuwi khas Sekar Gadung. Saiki ngopo? Jangkep Pak, dadi kabeh napa jenis iringane kabeh diaturke. Sing urung kok ya diaturke Pak. Oh iya. Nek mau apa monggo kas SGI kuwi angger gara-gara nganti jam 4. Oh, jam 4. Wah, nek kanggone kula kurang esuk niku Pak. Kurang esuk. Kurang esuk. Jam kudune 6:30 Pak. Ah, mbok iya. Gara-gara 6:30 rampung wayangan jam 11 awan ngoten. Wah, apik kuwi apik. Dalange diringi kaset. Hah? Dalange ringi kaset cocok. Kowe? Mulai. Urung dibayar apa arep mulai? Ya. Wong sing bayar ya aku. Nunggoni nak nu. Lah. Pundutane dulurane sing saka Tanggung Glotan kuwi Mas Gareng sambung wanci dalu. Nah, iki sing dikersake Mbak Pipit Andriani. Iki lho daganganku. Wah, celorot. Sepotke Mas, sepotke nggo Duk Pipit Mas. Yo kasih jalan, kasih jalan. Coba. Iya. Wis kono dolan ana wong loro. Ya, Mbak Pipit. Dalem. Tetap semangat. Semangat. Nek lewat-lewat disingkirke sik ya. Apa nih? Mosok ketel mbok langkahi kok ya. Nalah yo ben kok ngombe kelarapan ki kok.
Kok iso ya? Oke, sambung wanci dalu. Heeh. Sing ngersake sinten wau Pak? Mas Heru Rahadi. Mas Heru Rahadi Jakarta. Mboten Lha pundi? kanca isi Surakarta. Lah nggih, nek wingi teng Jakarta pun kondur. Oh iya. Mas Heru. Ya wis. Kagem bawa Pak? Hah? Kok ngagem bawa mboten? Bawa ya apik ora ya ora apa-apa. Ya, Duk. Bawa. Ora masalah. Sing bawa sampean ah. Ya ora to. Aku kethek ngilo ya lek bawa, Mas. Tek ngilu ki. Kethek ngilo iki maca. Ora apa-apa. Semene iku ora kethek. Ndak lha apa, Bro? Lah genahno ngono lho, Mas. Sing ngesor dhewe iki lho, we. Sing ngesor dhewe. Sing umbul donga to. Sing ngesor dhewe ngesur. Nah. Apa ora apa-apa. Ndak apa-apa. Gawane buku PKK barang go ning panggung. Yo. Nomor piro? Wis, cetuk. Iki sing rong ngangsur Nduk. iki. Ngangsur apa? Mekar. Ora enek sekar gadung kok utang mekar. Lah kuwi nggawa catatan mekar. Sapa omong? Mburi dhewe iki mekar kowe. Gareng Cakrawangsa pegat waja pancal pamor angsuran per bulan 350. Lho, sampean nunggak sasi iki. Iki kudu aku iki. Lah sapa? Gareng wayang kulit. Iya. Dandang gula. Mau Aja kebal kabul, kene iki ya ning kabul lho ya. Mau Ayo mati apa ora kowe? Wong oleh sembranan. Pak, wis para ero. Esuk. Ana wong lungguh penak-penak kok semut nyokot sak karepe dhewe, pateni kowe. Sing nyokot nggon ngendi? Nyokot ora aturan kok yo milih. Semute Nyokot apa, Gang? Nyokot lakang pateni pisan. dosa, ngono ki dosa mateni kewan cilik dosa. Lah witekno lek ora nyokot yo ora tak pateni. Hah, cokot tokne wae, ngulak metu klenger karepe dhewe. Lho. Tulisanmu nduk iki. Dek senes. Senes. Cekekeran kaya ngono. Pak, engko kaget nih, Pak. Engko kaget. Ingkang Awas arep kaget iki. garawa. Awas, yuk. 1 2 Dar. Kaget ya milih. Dek wayahe niki wayahe milih kok, Dek. Gedhe men. Kowe enak Mas rotone nih, Mas. Ya iya, ndak kok pupuk. Rujit. Iki pupuk to. Sasirmu pupu ya oleh. Nah, iki bakune bawa sambung wanci dalu. Nggih. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi. Dodoke wong loro malah apik kaya wong arep bendurian ngono malah apik. Ya dalah. Iya Mas. Ya. Nah, kaya bakul letek wis dasar. Oh enak ya Mas. Oh, jenenge. Alah, Manut karo dalang. Nah, dalah. Ngene aku wis mesti maten. Nggak ada penamen kowe. Itok le nyantai. Iki kan menyesuaikan judul lagu Heeh, bawane sambung wanci dalu. Ngono ya. Ya. Ya wis. Aja bombo ambune. Ya wis ngaliyo kono. Tetep kaya ngono pit ora apa-apa, ora apa-apa. Sengir-sengir. Mengko dilestarikan. Aku kira ndak kok ndas ki lho meneng. Wis benda omong ya. Ya. Apik iki, apik. Ayo to. Ayo to. Anu Bu, dipoto aja di video, dipoto.
engko terus didadekke ning banner untuk gede dipasang ning ndopo daleme Mas Gareng. Oke. Cocok. Tak tulis sore tak tulisi. Apa? Terima sumbangan. Ayo to sambung. Fotonya sing apik Mas Napik, engko kirimno aku. Rasa. Ketok ora? Pit. Nggih. Mikir tangan kiwa. Nah, nyekel dodone Mas Gareng. Nah, Lah kok ana mike. Apa ning sing enek mike ya ora nggon dodot tok kok. Lah. Nanging wanci. Wis ngene. Dalu. Rodok munjuk Mas Gareng. Oke, Pak. Aja munjuk-munjuk. Wis ben to persiapan. Kok sengir? Alah. Ora masalah, penting. Nah, ngene iki tenan. Nak tenan ngene padha karo rabi ya. Tan ana ingkang ngrobeta. Dik, aku kok mumet ya, Dik. Lah, Pijetono, ngopo? Dik. Sing mumet ngendi, Dik? Sing niki Oh, kono. mustakane. Aku kok anu watuk, Dik. Heh? Watuk. Ambulan, mriki Lambemu. ambulan. Kowe iki kok ambulan. Lho, jarene Iki jenenge wong tresno iki ya piye ngono lho. Aku Piye? watuk, Dik, dipijeti, Dik. Ya, apa nyuwun unjukan diwehi unjukan kuwi aku. Ngunjuk, Mas, ngunjuk. Anu senep, Dik, senep. Dik. Apane sing senep? Lah nek senep ki nggon ngendi? Kene. Iya, Kene. Dik, Dik. Dik, Piye? anyang-anyangen, Dik. Ya, tembange. Gah. Wes rusuh. Rusuh. Gah. Aja ngalih sik. Moh. Ya, Pit. Ya. Lungguh apa ngadeg Pak niki? Panggah lungguh. Lungguh kok ngene. Sapa sing ngongkon ngadeg? Manut ta bose ta ora bayaran. Nyuntak. Aja ditutup. Tak kira wis. Aja ngono to. Lah kuwi lho, ketok ora. Aja ditutup. Reng, bukaan Reng, Pipit ben marem bukaan. Nah, bukaan. Ya ngene iki wayah buka. Lho, ketok rong. Wes. Nih. Aku madhep rono. Tak paske nggon lampu lho. Ketok lho lampune nggon senter lho. Rasa senadyan mung srana. Lampune mati, Mas. Heh, Lampune mati. konslet. Sekakele empakno. Sekakele ngendi Mas gone, Mas? Anu. Sekakele ngendi? Alah, kok ngono iki. Ketok ora, Nang. Iki lho. Srana piranti. Keri dhewe. Gambarmu uga Ngeglo ora? Ngeglo? Ngeglo to? heeh Nah. ngeglo Wis urung. wes Nah, wis tak tutup lho tutupan iki. wes Nah. Sambung wanci dalu sak pupuh Mbak Pipit. Yo. Ki mengko tembange bablas nang tembang garapan Sekar Gadung mongkrang mangkring. Karya Mbah Minto. Heeh. Mongkrang Mulane mangkring. iki tanggal piro ki aku karo sampean anak petanggen kok ngantek pas gabung ndak apal. Ganti mawon gareng kabul. Kok ora do ngarah patiku kabeh. Ora, wis pokoke aku udah apal monggo yo karaokene yo wis enak. Apal, Ben apal. ketok le rombongan. Apal. Apal aku. mendah boyo yen sindu urip lan nyandika Iramane rada rancak mongkrang mangkring. jan lair putih selestia terus bisa nyulura dita kang
saben dina kok mau ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa irang jerunte atimu aku kesurise nyawang gawemu dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa piye carane nyukupi kula warga dhisik kowe aja cewek bae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kena dikunci Eman mbokmu sayang kowe kudu eling wis ora nganggo kewajiban Mas sampean ora tau blonjo aku sembarang barang aku tuku dhewe wis ora usah gawe kewajiban ora sudik aku awan mangan kayane nyatu kalah pae sing lanang terus nek apa-apa blonjo dhewe kowe ora tau blonjo ki niatmu omah-omah rabi ki apa kaya judule apa mungkrang mangkring dadi kowe ki mung sing penting mlangkring sing penting mlangkring kan wis usaha gitu apa nek dijelaske Lis kon ngrungokke piye nek mung pengen mlangkring wae ora usah golek bojo lah terus apa tuku wong aku ki ya wis ora sudi kok karo iki wong sembarang barang kok gur jolak-jaluk ora tau ngayani gur arek mangkring tok apa rumangsane aku iki kompor ada kesempatan rumangsamu aku kompor gur arep kok angkringi tok ora kok kayani ora sudi ora serok ora sotil ora serok ora sotil kilo rupamu kayak bokongku mosok wong lanang mosok tok jeneng kowe kok dipadake bokonge kene iki piye piye Mas Kabul ya kilo rungokno ngono ya rungokno ya Mas rungokno kupingmu gobokmu rungokno Mah piye bar iki ana duit ana duit tak ladeni nang lepomu saben dina kok mau ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa irang ngajeni wong lanang jerunte atimu aku nesurise nyawang gawemu dadi balame kok yo rumangsa carane
kowe ojo cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambene kena dipuntik. Udung Mas ora kok jenike aku wis iso. Iki lho laguku. Iki lho laguku, aku iki lagi hafal. Saben-saben. Sik kowe nyanyi iki tenan jan apik dibandingke yang lain. Apaan to ngalami dhewe to iki? Ora kok Mas, nyapa to ngalamu aku dikayani kok Tak kira nek cerita hatimu. Tidak. Aku kalau tidak dikayani ya tidak mau. Piye, Bul? Saben-saben ujanmu sing mbok mangan atelku. Awan mangan rok takon dipangan mati. Wajib turu kowe ra dikelone nesu. Eman mbokmu sayang kowe kudu eling. Kok sepanggah muni kewajiban ki jane kowe sadar diri apa ora dadi wong lanang ora tau gelem maran, ora tau gelem ngayani, gelem uger maruki tok mangan turu. Neng kuwi ya ora salah lho, Nduk, Lis. Sik to, Pak. Maruki ki apa? Mangan turu Lah kene. dan lain-lain. Ning sing lanang ya ora salah lho Mas Gareng. Pripun to? Mergo sing lanang kuwi ndek paugeran Apa? nalika dijabke ana ing naipan Heeh. dengan kata-kata qabil tu nikakaha. Artinya Jadi saorane krana wis disahke agama liwat penghulu Ya. apapun yang terjadi seorang istri harus turut dengan taat. taat Ya dengan jenenge jenengan kuwi iki ya membenarkan yang salah. Ngono kuwi, membenarkan yang tidak benar. lah kuwi mau wis tukolbi ki. Kabil tuh tapi kan ya lek ngayani wong wedok wis kewajibane wong lanang. ya sok kalau mongso ki wong lanang usahae urung cethuk rezekine dadi wong wadon kudu nyadari Iya, aja menange dhewe. Wong wedok ki ya kudu mbok anu kei nafkah. Lah masa wis enek 5 tahun gur nganggur terus bojone piye? 5 tahun. Heeh. Ayo wong sing lanang mek plompang. Piye ijolan mau piye? Heeh wis. Hah? Heeh ijolan ya. Ngomong ta Bul? Apa Mas? Rungokno ya Mas. Rungokno. Rungokno kupingmu kuwi. Iya. Ki sinden-sinden semene mbane ki sing digoleki ya apa? Sewengi dang munggah ngene iki digoleki ya duit. Terus Mangsane kok ajake arepe. Jene Aduh sak penak-penakmu dhewe. wong wedok Netra Hartono. Mata duiten kabeh ta iki? Ya ta? Lah iya. Lah iya to ki rampung. ya Ana duit tak ladeni sak lepohmu. melarat. Ana duit tak ladeni. Deni sak lempahmu. Nah iya. Wong lanang kudu cepak duit pokoknya. Jadi iki gegambarane wong keluarga Mas Gareng. Nggih, Pak. Setelah mendengarkan tembang mongkrang-mangkring, saya berharap seorang lelaki harus tanggung jawab menafkahi lahir dan batin, orang mau nyukupi kebutuhan yang batin, lahir harus tanggung jawab. Ngupaya Ya. sandang pangan, ngupaya rezeki kanthi dalan nyambut gawe. Apa wae gaweane sing baku berkah barokah rezekine. Ya, ya. Iki tetep Mbak Lilis ning ngarep. Terus Mbak Mita, Mbak Widya, Mbak Kiki. Karo Mbak Lilis, karo Mbak Punjung. Lah Coba. Mbak- lah Mbak Mbek niki Hah? Kuwi ben nembang. Mbak Pipit karo Mbak Sulis karo Mbak Diah nguyuh. wis nguyuh.
jam-jam ya niki jam-jam nguyuh. Ngerti kok, Nduk? Ya, kaya ngapa? Oke. Langsung saya terus digarap rong pupuh, langgam bablas nyang dangdut Jaipong. Kaya ngapa? Oke. Ya, Sekar ngerti, ya. Gadung Indonesia. Iki sing garapan Sekar Gadung, Mas, tembange Saya Tresna. Enten papat to, Pak, lagune? Petang lagu garapane Sekar Gadung enten pinten? Sebut Ono tadi. 6. 6. Wah. Kopi wengi, Kopi wengi. Mongkrang mangkring. Mongkrang mangkring iki. Heeh, Saya Tresna. Saya Tresna. Sing loro rong rilis. Ning pun damel. Kurban Bokong karo Rasan-rasan. Oke, sak kaset iki ketoke pengarang lagu kemrungsung Pak Minto iki. Siji rong apal nganti 6 wisan. Siap, konco. Langsung buka celuk. Ya, kaya ngapa? Nduk. Kaya wong kang nguyuh saben bengi amung layung rana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang Mbak Sulis. nyata banjur wis kepreman nganti ra mikir kekahanan bote nglabuhi katresnan waton bisa kasembadan. Mbak Pipit. Katur Mas Nawin Batam, Mbah Tulung Rejo Batu, Mbah Codot ingkang selalu nderek live streaming Gerobokan Jawa Tengah. Sanadyan namung sedhela nyata bisa weh seming sasama mukya tansah lestari Ya, rada rancak sithik. Jaipong. Gareng menawi ngersake badhe pamit dhateng Bapak Kades uga segenap panitia uga warga Mas